maneh karo channel Manegini Keluarga Sederhana. Seperti biasa ya pemirsa, iki mae wis pirang dina ya. Ana 3 dina paling pemirsa nek gak 4 dina mae gak gawe video. Ya maklum soalnya terlalu sibuk dhewean wis kopier uteke. Wis intine bingung ngelu lah. Jadi yo iki seperti biasa. Loh. Wis habis masak, iki mau nyapu beres-beres seperti biasa ya pemirsa. Iki mau anak lanang ya urung berangkat, ijek sarapan. Jadi hari ini mae masak tuntut. Jadi arep tak oseng ora sida. Tak santeni sak ampese kaya ngono, sak ampase. Jadi karo goreng kerupuk, pesta berjoget-joget kaya ngono ya pemirsa. Wis mok ngono ki tok, sing penting sarapan dhisik. Bariku engko nek wis entek ya tergantung awan apa, sore apa, nek ora ya isuk ya alhamdulillah dienggo nganti sore. Lah iki anak lanang wis nduku-nduku sarapan ning nguri pemirsa. Lho iki peteng. Ini arep le. Lho. Ngene iki lho, jajalan nek mangan iki ngene iki lho pemirsa, gak gelem jongok sing apik ora. Nek nak asin apa ora, Dik? Asin. Hah? Asin. Pedes e? Gak entek lho mboke mae. Apa mek ning ngarep gak sido, mari sik potong. Lah nggon. Tuntute. Mas. Wis krasa kowe? Hmm. Berarti kasinan nah. Ora. Tempene ora tak goreng sik. Nggo sesuk apa engko awan. Wis tergantung lah. Ya. Golek apa neh? Jadwal. Hah? Jadwal. Jadwal ndatus. Kalau dolanan dipuki tak sapunane. Tak buak ngono ora. Botol piring kuwi. Masa nek bersi delok pemirsa. Nek bersi diklumpukno ning arep. Percuma pemirsa. Ning arep niki tak buak ning guri ya digawa mengarep neh pemirsa. Kuwi botole. Nek gak ngene tuman ya pemirsa. Harutan. Iya. Apa mbok kene ndi kuwi? Gurih ya. Lah ngono, kok nek bar dijupukne. Iki pesone nek ilang. Ya seperti biasa pemirsa iki mau rebutan meneh pemirsa yo. Pirang dina 3 dina nek gak 2 dina ya ndek ini krimis. Iki tilake yo krimis neh pemirsa. Lho, kae lu ngunduh. Arep mbok tonjo ndi sam kono? Tonjo. Iki lombok emak alhamdulillah. Lem. Nek tak mek lombok. Diunduh. Bukan. Ini iki lho ora ditutup. Sing buka ora ditutup. Wis. Pengenane sapine mek ditokno pemirsa. Ki awet ki wis pirang tahun lomboke 2 tahun. No. Terus diunduhi pake. Wis mendung.
Kena nggo tombo ketleyek. Tuwek pemirsa tapi. Cilik tapi tuwek. Oh, pitike mae padha kluruk. Jeblok. Walah padha anu padha garing. Raga adas ah. Padha ceblok pemirsa. Des. Gendukul. Ya. Iki mesti yo Mesti musik lho. Dwi, Aja aku buku. pengen mulai jam piro? Barman menyok bakar ora diserapi yo anu Andi rupane ra ontro. Tirai gunting wis pokoke mbuh. Bagaimana di pekerjaanmu? Apakah Aman. lancar? Lancar. Capek apa ndak? Ya capek lah mak jenenge kerja. Ya, lancar esok bayar. Hah? Positif. 1 bulan libur sekali. Bukan target training. Ya disyukuri le. Terah wong mergawe iki sora rekoso. Nek kecuali ndek buka usaha dhewe. Lebih ndi lemarine adinem. Oh iki lho anak wedok niki lho nek dekek ngene iki lho Ndi. Niki jere jadwali le sam. Ya, syah. Apa neh? Aku mlebu dhewe kok esuk. Lah kok buka lawang, iki. Makane aku iki. Lah mana degake. Kowe iki ngene muni misuk. Biasanya gak tau buka lawang ah. Isu jam 7 nanti jam 3 dika dhewean aku. Jam 8 nanti jam 4 tegar. Oh. Wis ora tok iso. Tegar. Iki kowe ambek Tegal. Cuma tegar ku jam 8 aku jam 7. Emang buka lawang piro nek beda-beda? Kan ku ya nek wong akeh nek hasil urung buten ya. Waalaikumsalam. Yang pinter hati-hati nek mergawe. Kowe gak nggo mantel. Dompetmu wis mbok gawa? Dompetmu. Lang malah aman.
Kok salam salim ae. Wis bar salim kok salim neh. Cek apa mapan nih kan? Ben. Wis memeti golek panggon. Sing pinter ya. Aja ugal-ugalan nek numpak.